Oke guys, mae nggudak wong belanjane kecer. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama mae hari ini. Aku dodol ning lampu merah, guys. Pasar merah di Mang. Ya alhamdulillah aku ning kene sampai jam 12. Lanjut ning jam 1 ning sampai 4. Oke, diawali dengan bantu terus muga-muga laris ya, guys ya. Bismillah, dikai kelancaran Gusti Allah, muga-muga ndang teh. Amin. Apa, Pak? Mangan, Pak. Yo mangan wong regawe kok. Aku ape nggawa sego ra sida, Mang. Lah iki entuk iwak pitik, Cok. Oke, guys, iki ngedoli lontong pecel lagi. Bapak, sama melon. Alah aku si Cok, ase ra patak lancar. Kalah mbek es impul. Yo mboyak sing seneng ya seneng, sing ora ya seneng, Mak. Ngono ae. Rasa bingung. Asli wis ya. Iya. Dodol untuk duit 40 50 swidak lumayan. Udah nganggrang ning omah. Bisa Pak. Ngene metu 900. Ya iya, Pak. Iku ape beras. Nang iki itu. Sore Anu parani. marai kakane kudune anu. Hak tekani, Mak, diparani iki. Iya wong lemu. Diparani wong lemu, Mak, Ci. Diparani. Kae lawe ndang mendhet, Mak. Kerek sendok, Mak. Nek kebaleno. Apa, Mak? Tempe bawang apa tahu sih? Oh, gede iki. Cek panas. Wis sendok kok gorene ndek ngenane mau rumah sakit ra mbok gowo. Oke, bola kita berlanjut. Laut, Bah. Ini pasar merah. Wege damilah dhewe. Loh. Wae laren. Ambek pecel. Mbak. Hah? Bayan. Bayan siapa, Pak? Bayan mantune mari makan. Ya awal aja kok, Mah. Aku lagi ngerbas. Udah ngopo ki seneng anem. Dan juput dhewe. Godhong jeli ku lho. Makan lho. Kon nggawa sapa ki godhonge? 5.000 wae loro. Lah lah kemen aku ning mah duwe sak tumpuk kok cok ae. Oh iya pengen ku jalennya. Aku jek duwe akeh godhong. Coba karo tempedo karo ngene iki lho. Apa nih? Pengen ngono aku. Ya gak ambek lontong lho, ambek tahu. Iya. Oh lah. Oke, Mbak. Wis padha ngadai dhewe-dhewe. Lah, sik. Iki lho godhong. Pitir urung teh wis digawani godhong. Yae digawani. Lho, Mang lho lek lho. Lek Kapuan sapa le Mang sing ngendodong telan. Ini 3.000 sayang padha mbek mboke ya 3.000 cok 1.000. Nggih. Lah niki 3.000 tenan yo, Mbok. Marai sak bronjong 100.000. Wah. Nek nggo Oke, wis dipencet doke porong. Weh, oke kita pencet. Oke guys, kita berada di kawasan apotek Tambak Romo. Ini ning ngarepe apa le? Alfamart Alias kono Indo Ngapret. karo Indo Ngapret. Itu bersama Mas Yoko
tilor bakar enek, goreng enek pokoknya. Karo Mbak Esing cantik ra disebut ya, Mak. Alah, wong-wonge untune ginsur kabeh kowe. Ya, Mak ben ketok. Alhamdulillah ya karek saiki bos hari ini. Ora wani dodol akeh-akeh alam. Alah ndok ngono wis bati dari 200 kok bathuk ae. Wani pira kowe? Paling 100 pun kono. Lebok. Barungan awan ketoke. Rino wengi, Mak. Ketoprak. Kalau lagi dagang udah. Ini duit 5.000 lho, ning cepu wis entuk ngene. Lawoe wis entuk ngene nih, guys. 5.000. Murah meriah, guys. Wis murah meriah, opone sak bakule mek 6.000. Sak bakule 6.000. Bakule kon isa. Mbak, satu apa dua? Nggih. Ibuke yo ngono, guys. Ora sak nggawa akeh. Alam darurat sithik-sithik nek entek. Rupuke dipapang. Oke. Kono ora mbok tak tambal. Wis nggawa lontong karo kerupuk. Oke, bolo matur. Monggo, guys, dilarisi, guys, maknya, guys. Leren ning apotek karo Mas Yoko. Yoko dagangane apa kae lho. Mbak, ngono ki ora ndredeg, Mbak, nyopir dhewe, Mbak. Paling coba nek duwe tepak ya wani ya. Tadi tepak. Tepak trenggo amat apa kok? Gua mati itu loh, Mak. Sapi. Ketoke wong wedok-wedok kok enak-enak nek nyetir ces. Asline iso, Mak. Pokoke anggere duwe iso. Iso. Aku cita-cita pengen tuku tosa ra keturutan lho. Enak. Berangkat nang bersama. Nek tosa yo ruwet iki sing tosa anu iki. Modele repot gawane. Bakal donat ae ra iso petentengan kok. Ya roda 3 ya, Mak. Lah ya tosa iki roda 3 lho. Enak sing iku sing yo. Modele ditutup ngono. Oh, ala kaya wong Medan ngono iki. Ngono langsung beli. Iki jualan. Oke, selesai. Mantap, Bah.
Tak elar deres udan. Ndak yo kene kok ra udan. Oke guys, tok omah guys. Wis tekan omah. Tangannya likatan guys. Likatan. Duh. Pegel tadi likatan. Oke. Kita sampai rumah guys. Aduh, gatel ndase. Oke larang cek ngombe. Alhamdulillah wis tekan omah. Jam 4 ora enek, jam 3 luwih guys. Alhamdulillah wis angger budal iki para isuk guys, make mulai awan. Angger mangkat para isuk mesti tekane awan. Ora sampai sumpet ngono lho guys ya. Tekane ya ini iki. Oke bola, terima kasih yang telah nonton semuanya. Alhamdulillah dodol hari ini lancar, dikei kelancaran. Terima kasih. Urung enek jam 5 mulai make budal emang jam piro? Jam 11. 12 1 2 3 4. Urung nek jam 4 iki guys, agek jam 3. Matur nuwun sing ngewangi-wangi mae, muga-muga ya tak dongakno sehat selalu panjang umur. Sing ning ndi ae, luar negeri ning Singapura, ning Hong Kong, pokoke ning ndi ae. Gekku, jukok gekku. Ijo, iya. Kulo gek enek jukok apa? Neng apa, Wan? Neng ndi? Pas ngarep kandang kok. Iya gekku le, jukok opal. Iya, aku mang dikei wong petak loro. Oke, terima kasih semuanya bola-bola. Ya Allah, matur nuwun rezeki dina iki lancar. Amin ya Allah rabbal alamin. Ya Allah, jangan lupa ditonton, di-like, di-komen, di-share sakake ning YouTube pemain muga-muga berkah barokah ya guys ya. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten-kontenku yang selanjutnya. Ya konten apa ae lah. Iki koko megake mang mae ora masak. Mae apa nggawe rempah menyok. Ya, isah-isah nyuci serbet. Ya Allah, perenggawanku hari ini kok wakeh men. Oke, perenggawanku dino iki kok akeh men guys. Ana udan. Kene ora gremes. Oke, terima kasih. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontenku yang selanjutnya. Wassalam.